Wus ngaleloanta sang Badanaya ngratut Aji Ngandala sayekti Dewa Utama Blagagagugag sadulita mel anak-anak kuno gareng Petruk Bagong mulane kowe dina iki ora tak jak seba sowan menyang negara Ngamarta merga aku ngerti pirang-pirang dina iki anakku Bagong tak wis padake kok katon sundrut guayane sajake duwe gegembolan rasa. Mulai iki mengko Bagong matura ya. Truk. Wah, bapak iki jeneng Mas Kita tenan ya, Truk ya. Ha iya. Padahal mau ki Bagong lagi rasan-rasan lho. Heeh. Jenenge wis Semar kok. Wis ora bakal samar. Bagong. Kowe iki jane ana apa to kok kaya susah banget. Ya ngene ya Pak aku tak matur. Oh. Jane aku kawit mikir lek ku ngimpi. Lah kowe iki ngimpi apa? Aku ki ngimpi kaya tenanan sih, Pak. Nang ngimpiku ki ceritane aku kaya numpak prau ngono kae lho. Nang dilalah ana angin gedhe. Ombake ya dadi melu gedhe.